Halo, Halo, Assalamualaikum. Oh, Sam. Mama, Hmm. pendukungmu para sama. Piye? Arep-arep kok Mama yo, para Leo. Aku maem. Mbak aku Hmm. Mau godhong ate sambel. Betul. godhong katen, wong lipat dite. Ere. Kewangi mau kewangi. Ya, Ma, kangen aku, Ma. Lah mau kewan Pak? Ora, Ma, tenan, ora. Mabri? Orang mah terakhir bersama oh Apa iya? iya mah aku terakhir bersama Oh. apa Tak kira. bingung aku lali aku Tak kira mau bengi kayak ikalon. orang mah aku terus gawean gawe SPG gawe data Iya sayang. aku tunggu gaweannya emang Iya. tapi aku jadi Heeh. emang Aku pikirannya kok mau kelon sampai lali lah telepon mama. orang mah orang Oh, aku iya kan saya nomor ora. pertama aku harus apa nanti engkau mau Iya. Heeh. itu belum rampung mah Bukan. oh Lah kok ora ono sing ngalangi? orang laung kafe mah itu apa sih ini combo kok Oh, sing dititipin. yo kursi ego Heeh. aku Heeh. tapi tetep Oh, iya iya. Kene udan jeruk karo angin. lagi ini aku mendung Udane terus ngene iki kok enak iki. waduh mah orang kuat bayangin mah Lah iki ayo ning kene ora udan. yo Iki udane kok iki deres banget karo angine deres iki. Kayak wong bayi mek kabur. orang kuat mah tuh Yo yo. bayangin Yo. bayangin bersama tuh aduh mah Ayo, tak kira mau bengi kruntelan sampe karo bojomu. orang omah Ora. pikirannya sama oh pernah mah mah Eh, mah kandungannya mama aman ora apa-apa. Aku aman. Aku mau pikir bar senang. yo Heeh, tapi gede. mau ini sedikit mah Pijet aku mau. Pijet mae. jadi sedikit main Iya. Pijet mae enak terus enak banget. Terus aku tahu jam 1 sampai jam 3 akibat tangi. Mau mobil ayah itu. iya mah Heeh. Nah, nah nah apa balik tanggal rostur kan jadi ini kan tanggal 12 yo. Ya, aku iku telung sasi sepisan, ora tiap bulan. nah terus jadwalnya jadwalnya mama sampai kabeh meneh kapan Yang kok sing ngarep?
Nanti ngarep tanggal 5. Tanggal 5. Iya, 3 bulan sekali. Ya, kok akhirnya Tiap bulan tiap bulan loro toh kelas terus. ya, kok akhirnya Yo eling ya. ya, Lali yo. Lali yo ben to nek lali. aku jangan Jon tenan dong. Aku Jon dong. Mama ndelok, mama mesen malah seneng arep nanggap danku. Arep Iya. Tony wah aku aku bingung banget iki Mas. Dolanan iki wedi. Ya dolanan wedi. Ora mesti Mas. Tapi lek selama isih iso ditangguh, aku ora bakal ninggi, aku tetap tanggung jawab. Iya. Aku tetap seneng mbek mama. Sampai kapanpun aku tetap mbek mama. Iya sayang. Nah, tapi kan kondisi aku kan memang lagi repot Nah, Korea, TKT, yo. Ayah nek sibuk yo lali ora telepon. Yoma, Tapi badhe aku nek ning Mas Aco. dan boleh aku di set, pensiun, kabeh rumah, kabeh rumah, Iya. ya, Ya, udah ngecek kowe. Heeh. ya wes, sehat-sehat, rumah, Amin. Amin. sering bersyukur ya Mak, sering bersyukur, Heeh. kalau sering naik Iya yang iya. ya Mak, Iya sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang. Iya. Wah, Sayang, sayang. Iya. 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 Assalamualaikum. Salam.